kau rasakan hidupmu bagai di surga. Dengan harta kau dapat hidup berfoya-foya. Yo ngene iki lho, wong lanang pengen sayangi nang bojo, umbah-umbah ya tak umbahno. Barangkali tetep gawane omah ya tak rewangi. Ngono e malam Jumat wae jatah saksik-saksik tak dono trek kon dulu. Judi dan bermabuk-mabukan jadi hobinya. Disko, dansa, dan wanita jadi hiburannya. Jam, dalam apa boy kok? Ndi sih? Iku lu delokno lah. Oh iya kal umbah-umbah kok ta. Wong dukun ora ketok sangare umbah-umbah dhewe. Lah iya Jam, dukun kok umbah-umbah dhewe, mosok wedi karo bojone. Andek parane wis nang ngono wis. Dan bermabuk-mabukan Apa? jadi Apa? hobinya. Prek, kondi. Lah mosok lali, ate nyuwuk Fahri. Oh, iya. Nanti rek. Mari ki nyusul sian. Lho wis rek, ntar ada gandok. Tak totong yang bomba dulu ae. Oke, Popo. Duduk. Dalem, Pak. Anu, lawangnya buka no arek-arek de jagongane gandok. Nggih, Pak. Sampeyan mlebu Mas Haikal. Oh iya, Bu. Ayo. Lah sampeyan tekan di Mas. Ya teko omah sampe ngono perlu ya Bapak sampean. Lah sampean kok ana omah ora sekolah ta? Ya prei Mas wong dina Minggu. Oh lah iku apa? Sing ate disuwuk teko. Loh, lah apa sih Mas Fahri? Lah sampean gak ana ta, Bud? Gak roi Mas, apa sih? Lah kuping Fahri ora tak sowak ngono kok. Iki lho, sowak kupingi. Oh alah, masa Mas? Iya, Bud. Ada teko. Sepurane rek awak telat. Wis gak kaget ri wong kon lemot. Lemot bentuk. Oh, Hei, apa nyam? lho Bud, jangka temenan hari ini jadi. Loh, kon ta rek wis mangga? Sentas, Budin. Loh kok gak gombok gawe wedang sih, Nduk? Oh, nggih, Bu. Sik rek ya, tak rumakno bopomu sik. Oke. Alhamdulillah wis mari mbombai. Cek dek keder bojoku mari ki wis. Wis mari ta Mas Lembah-umbah? Wis mari, Dik. Iki kare ngeder tok. Kederne? Ya digedar pisan ta, wong tandang gawe ku sing nisan ngono lho.
Iya yo, ngono ate nguntal panci. Desu. Timbang nguntal panci alo nguntal kecaplokan ae. Nek gak manet kepin gak tak kei ya. Ora ono benere. Ngomong ambek ras terkuat di bumi iki. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Wis mari tanduk ling wedang. Sampun, Bu. Oh ya wes gawe nang gandok kono. Monggo Mas sampean minum. Iya, Bu. Bu, kalau tak nutukan PR Rien. Oh iya, Nduk. Terus rek wedange mbiyen aku tak ngeloni Leo sik ya. Nggih, Budi. Cerek tak salin dulu ya. Oke, Bapak. Nggak usah rek, omen wedane rek. Suwe meneh Bapak mbah ngono ae. Ngenteni nganti ngantuk. Mbak, sak pira ya Bapak gak suwe meni. Alah, mau masak pick up mau barek. Lah iya Bapak, sampean niku tua sangar tok dhewe bojo. Oh, sulap tadi nyambe engko. Kon yo ngono jam wong kakek kok ngene wate wedi mbek bojone ya Pak kira lah. Paling tuh besok tok sing iya jam. Oh, celengi. Bojoku tawane mesti aku. Yo tak. Tak apa, Tak apa? Terus nang. Apa sih, Dik? Ya tak maksudku yo, tak jak shopping ngono lho. Alah, duwe-duwe tak kok kate ngajak shopping bareng iku. Ya mari kita sik, Dik, tak dono wader ambek bekecot. Alah, mbok wis sak karepmu. Gara-gara kono po, oh, nyambe. Liru maneh. Wis kon cepakno rek omong rek. Wes Bapak. Landi menyane rek. Jam. Kon yo pas emang lek blonjo. Waduh, lali kalau dong tuku aku. Kon kok pancet goblok ae sih jam. Tuku wis Tuku ndek ndi kal? ono lho Israel. Di warung Mak Mes lah ono ae jam. Tuku wis. Mas yo goblok iki kok jare kabeh-kabehno ta lah jam. Oh iya, ini gak tuku siau. Iki lek gak ambek pecute bapak ageng gak kira waras sih. Oh, ngono ah Bapak. Ri. Ri. Apa kan? Decak omong Bapak iki lho. Ono apa Bapak? Jukun pecut, dome bapak ageng. Krungu kon. Siap Bapak. Yo wis lah nang budal lo. Ambek kentene arek-arek iku ayo prapen ya mburi. Iya Bapak. Oh alah, ini kilo, wae tandan-tandan no sing teko, wae main budal di sini, padane alot dia, tapi lek gak aku yo sopo maneh,
Kok koyo Fahri sih. Ini ada arek dengkek iku. Assalamualaikum Bapak Ageng. Waalaikumsalam. Ono poli. Kau niku lo lapor ini. Anu nang Bapak Bolang ndek kongkon nyelang kubut. Ate gawe apa sih nang bawa bolang? Embo nang wonge ndek kongkon njukuk mrene. Gawe nyokit untune sing loro iku lek. Wis warase untune sing loro iku. Oh, dengkek iki untune bawa bolang iku lho wis waras ah. Oh anu wis Bapak. Nyo, kawan penggawean kurung mari ganggu wae. Wis kawan lah kok selak kanggo. Ya wis takone sih ya Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kilo penggawean kurung mari, kanok rewangi, penggawean si akeh, beraka sing digowo. Mosok paku ya tidak coba mbek untu. Remek. Lah, prapene wis ready. Kari ngenteni arek-arek teko. Prapene ready. Bayo, cek penake lek turu. Ngono sisan. Payah popone iki wis. Ditinggal delok wis turu. Loh, Kal, apa bawa bolang yuk? Kalap ta? Kalam dasmu wae. Wong genah. Wong turu lho. Walah, ngorok kok banter meneh kala kare yuk. Ya iku kok ati nguntal meja ae. Gane sinangan. Popo. Tangi opo, popo. Wis mari apa nih? Wis popo, kari ngenteni bojo tok. Ya wis rek, ayo nang ditoto. Siap, Popo. Lah iya jane Bapak Bolang ate merak nopo ya? Kok aku lek kongkon njukuk kubut iki. Walah, ya wis tanang balik wis. Teko selak kanggo kubute. Nah, saiki persiapan wis mari. Kare ngenteni Fahri tok. Loh, wis siap ta Kal? Ya wis ta kene lho, wonge cacet. Ora kok kon bulet ae. Aduh. Walah, becik men de kanca kok situk iki. Hei, lu mau kira lo ini? Ini pecut deh. Lah iki sih Bapak. Waduh, kok temen-temen kon celeng. Lho Kal. Ya apa iki? Luput kon niku wis, jan luput lho. Luput.
Kena iki yo apa sih jam? Kupingmu iku lho jan tewelen anjene. Oh ya cocok iki karo apa nih? Lho, lah ndi sih bapak estelere? Seger rupane. Esteller gundulmu iku ah. Ngomong tak kon juga apa nang Bapak Ageng. Lah mangamen kongkon njukuk kobun ngene. Lah iki sih kubute. Waduh, pedot kon iki. Oh, tak kon njoko pecut. Kok kon njoko kobot ya Bapak Ageng. Alah arek ganteng, arek gendeng. Oh alah, amen kongkon njukuk pecut ta. Krungu kobun mang. Ngene iki. Ate gawe apa kobote? Gawe nyuruki kupingmu ah. Waduh, parah arek iki tak telepone Ageng wis. Sopo telepon iki? Geng, Halo, Cak. Ono apa? Fahri iku bang lo tak kon njoko pecutmu. Sing oleh teko Gunung Semeru iku lho. Loh, ya apa sih? Arek ngomongi sampean kok njuk kobot, ya tak kei kobot ah. Kan nyukit untungmu iku ah. Tak kira sampean ate nyukiti apa ngono. Ya wis. Terus nang pecutmu. Blok. Walah, wis seru arek budhe kok sampean kongkon ae. Wis, Batan. Santai nih. Yo, Wis rek. Anjane aku sing keliru. Wong anjane arek dengkek. Wong tak kon njoko pecut ora kobot. Lho, lah estelere gak sida ta apa-apa? Pak, esuk tadi banyu maneh. Lah iku Bapak Ageng wis teko. Kak, Oh, ini nomor buah. Riko mana-mana lek ngkon arek sing kena. Iya, Cuk. Nyotot ae kon iki aja jadi banteng. Wis, ndi pecute? Kilo pecute. Bare tega apa sih pecute? Kena balik Fahri kita. Cek waras budeke. Walah ngono ta. Kono ku yo ngono ri, kono njuk pecut njuk kobot. Ah, Kono iku lho, kono njuk pecut, kudu kobot. lah kira mang nek kongkon njukuk kobot tibane pecut. Kono salah ngrepoti wong tok ae kono ngene. Lah yo jam, yo po arek iki. Apa sih rek? Wis. Cara metok ae kene. Ditambahin ta ora iki? Kono ngono kene, Kang. Rewon aku. Walah kira cak. Bismillahirrahmanirrahim.
Banyune yo ben kembangnya usapno kupingmu. Wis mari apa po? Alhamdulillah. Wis mari rek. Cobaan jan ngomong. Oke, Bobo. Ri. Apa kal? Yo po kupingmu wis aman temenan ah. Wis kal, wis blong rasane. Alhamdulillah. Syukur wis lek ngono ri, awakmu wis gak budek maneh. Sun ya apa-apa. Yo. Yo apa bapakmu iki? Sakti kan? Jan jos temenan Bobo. Lah wong kene kok. Hah? Tapi sayang sithik Bobo. Loh. Apa maneh aku? Wedi karo bojone wis sering loro untuk. Oh, nyambrik tuh.